Onde? Pokoknya dilepoknya gelemen. Cim, urung rampung ini. Joget sih. Ayo. Sabda Panti Waraku Rekan-rekan partai yang berbakti.
iso keto ya pihake itu gentak-gentung jur ngono lho arisan Dek Ica kene sayang dikancane iki wis okeh sing rene niki rencang-rencange sing lain pundi monggo mriki berkahipun kalian kula sakateng nggih jelas nada juragan mie ayam pondok labu ingkang pundi monggo sing pundi tiange oh nggih monggo mas monggo pinaram mriki lagune napa lho mas oh Bu Bos nggih ngaturaken sugeng rawuh nggih Bu Bos nggih. Nggih. Ditenggo mengki lagune pun napa malih. Lanjut. Ayo Mas. Sabda Pandhita Ratu. Mong Bos mie ayam Bos mie ayam. Orang majerin ini lho mas. Meriki lho. Pake lagu ini apa mele? Kayak lo parah nih lho mas. Ayo do. Teresina iki. Selamat jalan.
Anji. Tresno iki ora. Ayo. Matur suwun nggih, Dok Sari, Dok Isa. Sayang Ica sini sayang.